đánh trợ bế cẳng dấu vệ dấu vệ sếp bì đánh bế cẳng trợ thả lâm thì mà dấu vệ ora kau kini lagi anak apa? Kau ganti lagi apa? Anu lo. Teruk. Dalam. Reng. Iya gong. Yo wes. Kau rong tau ditabrak Sugeng tu. Sugeng kecano. Sugeng kecano. Eh maju maju eh kejar. Suasana ni hebat banget yo. Di tengah ngalas ini gitu. Lah iya wes. Sepi gerwang telutok. Kewan kewan yo rang. Selamat malam. Malam. Weh, kak. Wilujeng dalu. Wilujeng dalu, Dimas. Truk. Iya. Reng. Tak petel loh, kowe. Kok iso ket mau orang reng reng teratur. Bisa ya nopo. Ora apa-apa. Tak kira ki. Ya kowe ki sing paling gede sing tua kok ya malah. Ronge. Ora iki apa ceritane ne bengi iki lho. Dhewe iki ning alas ceritane. Alas sapa kenang ndopo no? Serigis kan? Iki ceritane ning alas kono. Nek ning alas iki ora usah diceritake akeh macan. Lah yo jenenge ning alas ana buran wono iki lah yo. Iki ndopo akeh wonge akeh piyayine. Akeh piyayi bener. Ceritane ngono. Ceritane wayang. Alah malah bablas. Malah ngono. Ceritane iki kinang alas ya ndareke bendoro. Nah, lha ndi? Lha yen nganti bendorone mau. Mbok timbang ngene ngene iki ya mbok lelagon wae kentang-kentang dretek kentang ngono ka lho. Wah. Oh, sabar. Iki ya cocok. Cocok suasana ngene. Ya ta? Gegendingan. Gegen gumyak. Gegen gumyak. Oh. Dendeng kentang ya ta? Dendeng kentang-kentang panasnya kentang-kentang. Iya. Penabuhe nom-nom. Nom-nom. Sendene ya nom-nom. Sumangga. Aje. Dendeng kentang teng sambel ontang tang. Gendeng lawas ki ya nek dirungokke ya penak. Penak. Loh. Aturaken Sugeng Dalu Bapak. Sepinten lepat kula nyuwun pangapunten, Pak. Aku ki masmu ya, Gong. Sebah, sebah pangabekti Rama. Alah Gusti, punten dalem sewu Kanjeng Rama. Kowe do kualik apa pitu apa mingerke blatmu? Genahku iki kakangmu, aku adimu Kang Gareng. Pak, kula ngaturke bekti nggih, Pak. Sepinten lepat kula nyuwun ngapunten. Wah, Gusti, ya ampun. Dadar. Rama, nyuwun pangapunten, Rama. Eh, lho gak kene terlalu gugu. Iya. Gumyak-gumyak sing graeng candhak. Aku ging goleki bendaramu kok ngrujak sentul. Aku ngalor. Dheweke ngidul. Wah, kok ngene iki tadi pamomong.
pamomong mongin jagat yondaramu. Mung arep nglurusi dharma wae tak epek jipek. Momong momor ya kaya ngene iki aku ngalor dhewe ning ngidul. Kapan bisane ketemu? Ojo lali kaprayetan. Gumyak-gumyak kena. Nggih, Rama. Ya. Aku tak sumusul ndaramu kae mau ngidul. Ya. Iye, Rama. Bacut ki. Ngerti wektu. Iye, Rama. Iye. Dari aken, Rama. Bapak gembira bias. Ya iya. Aku kono kene gembira. Nah, biasane ngaku busana jangkep, iki ngaku busana semar. Lah iya. Alah, kene. Neng alas kok iki engko jojo aku kowe caplok buta iki lho. Eh, apa? Merinding aku, Gang. Kowe ngomong ayo, caplok buta. Buta iki galak lho, Gang. Galak nyatek kuwi. Ono sing buta galak lho. Oh, buta yo kabeh galak. Angger wis diblonjo galak. Oh, ngono. Heeh, ya dinteni luwene ya. Buta-buta galak. Solae luya-luya. Tansasi kancika. Aja suwe-suwe kowe. Wis ora sawet diwedi wong kancane. Caplok aku. Buta wong kono. Uyo sik aku kuwi enek nyengenges lho. Hati-hati lho Kang Gareng. Hati-hati. Kowe iki arep ngopo? Kowe iki mripatmu sing kira ki aku kok sing ra waras kowe. Lah dalah kae nyengenges kaya ngono enek-enek cempe. Ayo. Iki dudu buta iki. Iki dudu buta iki kidang. Iki Asanti. Cah edan kowe iki. Kowe iki. Lah to tenan. Ayo nguyuh wae, nguyuh wae, nguyuh wae. Kunjang Kangjeng langit kelap katon. Lerekin sanging alis. Risang maweh gandrung ing tak marang aku ngaku dhisik sapa praceka lan saka ngendi dang kamu buta totake jumang kaing suku kedheping netra krenteking nolo
besok mbacut, saiki uga mbacut. Sing tak wedeni apamu? Thank you.